bawah, ke atas, bawah, atas, ke bawah, ke atas. He, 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 he. Jas, jas, buka sini, jas, jas, buka sini, jas, jas. Tung gentak gentung, he, merekok, merekok, tung gentak gentung, bareng merekok. He, neh, neh, siji, loro, telu. Mbok ane goyang ya mbok ane lah kowe kon lapo swidak limo ayo remuk ra wis ngono demboy wong e ajek ngerenger ning kono ajek ning kono mbok tengok-tengok ae lah wis tau do dadadang niku kok iso panas sedang udan panas aling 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 reok mas ngantene sing jaluk reokan apa dinggo latihan ngantene ya. Drama dulu, abang loro. Ayo dong, ayo min sorak ini. Yeah.
jelok tenan kowe metu lan jelok tenan ya. Coba bayi to. Nenek saya. Dua-dua tau orang. Nenek. Tunggu sampe. Maju dong, maju dong. Maju dong. Yang ditok no dia, Pak Uso. Nah. Hei. Oh ya. Oh ya. Alah lo kok ngarep saya kok. Duh, emang 10.000 ini kok 5.000? Nah, alah, aku nanti. Ayo, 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 Min. Ayo, saya. Ayo. Ayo, sesuai dengan Rono yang maju mengarah. Boleh ini, Dok. Bokong ini kuku same semono gede ini nomor papat yo Elisa sapi Brahma yo Mbak Tina, Mbak Tina yo minggir nomor 6 wis bar seng aja jengkrak-jengkrak ini hanya nah, bengak-bengak orang gelem urun ke 10.000 geger ae kowe. Oh sing ngono tak kei sithik wong di mang 10.000. Terus nang Mas ya, ya ndak ngene ndak. Rasa enak arek terus njaluk mbuh nang neh ae. Thank you.
banter dong. Alah bisa bisa ae. Iso. Ayo rada majurine goyang sing banter dong. Semoga TKW. Ayo,
Lah alah padon ae kowe kok iso. Wis go, sing ngatasi mboke nek ngono iku. Iya, Mbok. TKB. Ayo Mas ndagake aku wis kudu ndogo-ndogo ngene iki lho. Iso wis gaya ngene kok iso. Ya Allah kualek gayane. Iya, iya, iya. Lah iku mang wis kadung dijabut arek kabel arek. Ayo monggo Mas, aja tutul-tutul ae ndagake iki lho. Turuti TKB. Tenaga kerja wanita ini jauh di sana. Ah, ini loh, yang mit, nyanyi mit. Betul lah, yang masih nyanyi ya mas. Bari ini mas, loh, anggur rati tadi. Marah ini rese. Ayo Rene, saya nyanyi Rene. Manis, koneng tengah manis. Koneng tengah, gue.
mikir karepmu kowe kok iso. Ini nyi jendek manis kan metu nduk sakake lah lah menengguri pilar metetek ngono ora ono kancane. Alah nyi adus nganti mruntus ora sida adus iki mang. Ora adus aku diengkek karo joko-joko kene ning aku moh. Menan kok nduk. Gue tadi ini lo gede, masalah macam-macam lah orang merunggau, melu merunggak kau doai. Gini orang marah orang merunggak, melu marah. Lo gue itu kurang lagi ibu, kau ini ngalih ngarep gue diri ini. Giras olahraga bayine babaran metu ben kodalane ben ora ngene iki. Aku nang wis siap larani ning iki. Bayi iki babaran yo mesti wae ngerti dalane. Aku ndek iki ora wani terus tak tok kodalane yo iki. Aku iki yo. Terobos yo, Mbak. Terobos metu-metu lah iki. Ning aku mumun karo kenyataan iki kanggo mau omah karo aku. Aja ngajar bos. Wis kula tau lho nyi sampean iki. Woi. Kandani. Bapakan kerden loh, ini aja ambil kemuli sarang ilayah kalau mobil ya mateng pengamun kok anak iseng barat diuruh bener-bener tandung ini kok iseng mateng dah limang saksi bapak terkenan iya lho lho gak tau nih rabi wakil lho ngomong di mau kanak menoprae lancar gue dikawai anak ya lancar ya bapak gue aja ngantem-ngantem aja resek weh eh patuh kok patuh ini kok kok pak orang sana nang perkara ya pak apa edeli nyambut gawe kok iso waktu mbok arep kena kita nih gue iso kita kete emang gak apa nih mendengar kok beda rai gue iso kok lo anak ini ngomong lo orang gak kelo nih gue malah kucur rai ben yuk kita ini yang dengar kena iso kita ini orang bebes orang tak sunati lo jatah kok gue Barna ini, iku bojoku sing nomor 7 mbuh nomor 8 tak pegat ora gelem. Iya ora apa-apa pancene ngadepi sing kaya ngono kuwi kudu sabar. Nek ora mbok sing ngadepi ya ora. Kudu melu aku. Ya ra gelem.
kademangan nemu kabejan. Mergono tamu Piyai Agung saka Demak Bintoro. Ngaten lah jempun di piyai. Mula sira ndak keparengake nyrawungke kae lho. Oh, sing agem agemanipun sarwa ijo. Lho, ki ndronggung rombo to. Oh, ngaten iki. Nyuwun sewu nggih di sana. Puji Bayu. Menawi tenurut pratelanipun bojo kula piyai saking Demak. Asmanipun Tumenggung Ronggo Tokji. Oh ngaten, dipun tepangaken kula menika ala-ala ngeten bojonipun ki Demang wonten ing Prambanan. Subur kok dibojoku. Ayem ayem. Ayem mertandakno diopeni wong lanang. Iso iwak ngoten nek kepiting. Kepiting tak supet sampean lho, sampean iki tuwek-tuwek nak ngomong kok ya. Kowe ndak iso nyupit to. Lan jenengan. Ya ngene ya. Jerone palenggan iki sira ndak kepanake mergo ana perlu sing bakal ndak suwunke kelawan Ndronggung Ronggo Tejo. Menika langkung prayogi mangga. Nuwun sewu, Ndara. Keparenga kula nyuwun pirsa. Kok ngantos panjenengan mawi asma samaran Mahisa jenar. Iku jelentre kados pundi? Oh, nggih. Selapan dinten ingkang sampun bener. Nggih. Bintuah ing Kasultanan Demak Bintoro, Kiai Naga Sosran sampunten niku nek anis saking plakane. Oh, nggih. Reneng ingkang tinanggenah jadi keselamatanipun bintuah kekalih kala wau. Kanten lajeng Kanjeng Sultan Trenggono duka yayah sinipi kaliyan. Nanging dukanipun Kanjeng Sultan ingkang nyonyok dumateng bantos kula pangandikanipun kados ngaten. Nek ing Kasultanan Demak isih sisa-sisane murite Dua Kungsek Siti Jenar Demak ora bakal. Raning kula ngrumaosi murid Dua Kungsek Siti Jenar. Lajeng kula nyuwun pamit kaliyan Kanjeng Sultan badhe ngupati sinten to pawongan ingkang ndra Kiai Naga Sosro lan sampun mekaten mekaten ngaji. Nanging saderengipun kula nilaraken Demak kula sumpah wonten ing pengajenganipun Masjid Tanggung Demak. Sumpahipun pripun? Kula mboten badhe kepati pati wangsul wonten ing Demak kalaupun mboten sesarengan bintuah kekalih kalawan. Oh ngaten. Monggo-monggo sami-sami nderek ndonga mugi-mugi enggal pinanggih. Jeneng saderengipun kula nilaraken Kasultanan Demak jeneng Tumenggung Ronggo Tohjaya kula singetaken sawetawis. Nggih nggih. Mboten ngangge jeneng Tumenggung Ronggo Tohjaya nanging kula ngangge jeneng Mahisa Jenar. Kangge lamur lampah cek men mboten ketawis punggawa saking Demak. Leres kakalah sae Kakang. Nggih. Sampun gamblang lan kono anggen kula nampi ngantos panjenengan mawi asma samaran Mahisa Jenar. Menapa kepareng kula nggih muwuh panjenengan Ndronggung Ronggo Tejoyo? Nah, nggih. Apa maksa jenar apa ngaten? Apa ki asem gedhe lan panjenengan Kakang Mangkenan? Nggih. Prayoginipun namung ngantos muwuh Ndronggung Ronggo Tejoyo nanging saenipun siadi maksa jenar. Oh, adi maksa jenar. Nanging nyuwun sewu, upami kula muwuh siadi maksa jenar nggih. Prayogi malih mboten basa-basanan. Nah, nggih ya. Cek men raket. Nggih. Nggih. Lan panjenengan Kakang Asem Gedhe. Wonten tamu saking Demak menika prayoginipun dikursi kota menapa? Ing sawetawis cuma ndok wonten ing kademangan menika. Mergo manggone ana ing kademangan ya prayogane disugoto. Apike nggih ngaten mawon. Sarene wonten ing kademangan niku wonten yang adi dalang mantingan. Nggih kersanipun kangge ngregengaken swasana wayangan kemawon.
Jalan mandingan yang di mau. Alat kulo kinten entah saya wonten perlu segede. Menawi wonten tanggapan taksi. Belum sewu ke cuma. Gua kok cuma nanggai. Ngapa? Paling Sugoto kok ngomong ini wayangan. Iya. Gatok. Lah, apa itu ceritanya? Ah, ceritanya. Ini kan gitu yang sepuh-sepuh. Nggak tiang nem-nem yang ini lagi. Boten parang, boten nano, cocok. Lah, cocoknya apa? Kayu paling kemauan. Monggo dimaksud jenar iki sapa Kasultanan Demak Bintoro. Monggo kabar sing tak krungu. Ana ing Kasultanan Demak iki gedunge ulama. Monggo nurut agama Islam kae. Yen tayupan iki maksiat. Iki yo kleru. Lah niku remenan kula. Kok remenan nuruti kowe? Ya ya ngene. Prayoga sira nyuwono pirsa kelawan adi maksa jenar. Tayupan iki maksiat. Karam apa ora? Jajan. Iku malah ngantuk ae piye. Baru iso gagak ijo kok malah ngono karo takon gagak. Sewu dulu. Sedulur gagak ijo. Nyuwun tanget. Tayupan iku maksiat napa mboten? Tayupan iku mboten maksiat, mboten karam. Apa iya hati masa itu? Menikah saestu baik malah keporo menawi dipun murati nemu pitutur luhur. Oh no. Lho kok saged kadhisnya? Coba kertine. Tayub niku jarwa dosoke ditata ben yup. Ing sekawit pati kecacar dipun kepalaken saged guyung lan rukun. Sing swau mboten sae. Nah, dirukun ke kersanipun rukun sae. Tayuban, toiban iku saking tembung Arab kebagusan. Tumindak ingkang sae. Ngaten-ngaten. Tayub niku rak mesti beksa rak iki to. Joget. Anggere kula joget. Joget nek mriki mastani nggih. Joget apa lek? Joget kalih tayub nggih padha. Joget kalih beksa nggih padha. Ting mek kula mboten enten bentene. Joget kalih beksa. Enten werdine. Nggih. Nek joget niku weruh ijo-ijo kaget. Kau reksa biasane. Nek kok ijo kareng kaget. Kau reksa padha ngene kok. Padha joget. Benten nek kalih beksa. Lah nek beksa? Beksa niku ngebek rasa mbah rasa. Ngenaki tiasing sesama. Nek dijiwit rasa lara, ampun jiwit awak Elia. Maksi nama. Rasa. Ya nomor dine ya kene-kene. Ape mau sing. Nek joget niku lak mesti ngangge sampur. Lho nggih biasane ngaten. Sampur niku nggih wonten werdine. Ya ten werdine. Napa? Napa to werdine sampur? Sampur. Sampurnake nggonmu dadi wong urip. Urip sing sampurna niku. Urip sing sampurna niku donyane kecekel akhirate uga kecekel sing tegese ning donya nyambut gawe sregep mboten lali salat napa sembahyang manembah kalen iki rampungan nek aku yang ngene iki apa ngerti rungokne tenan apa ora nggih kalen ngantuk-ngantuk eta oh kok karo ngantuk-ngantuk iki lek joget ya oh joget ya pripun nek joget lho nggih ngaten nggih sak menawa biasa ketawean wong jenenge beksan. Juga sing terus niku ngaten. Lho waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Iya, aku dalam mantingan. Cek mem jelendra, kiki mau sesi cek dulu rampung. Perkara joget. Dipun. Oh, iya. Dipun lajengan. Dipun cetakan kemawon. Joget niku sing leres rakyat. Enten perdine nih. Iya, wong. Niki sing leres tulisan nangan. Tulisan. Alif lam lam. Nek diwaca mulane Allah. Oh, iya.
sembah kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngaten to. Ye. Sampun radi mudeng. Oh, ngaten. Anu, Di, ati dalam antingan. Kebeneran. Ya iki mau saka penjalukane Baursa Gagak Ijo. Jane arep tak anake wayangan kanggo nyugoto Dorongdong Ranggatajaya. Sarujuke iki bocah loro njaluk tayuban. Lah iki terus dhek kok ngendi lho. Lah iki wis sakit. Lho. Iso nayo pengi. Iki lak singgenmu to iki. Ambak-ambak singgen piyambakipun iku bisa joget tayu. Miras miris asal ketawa. Yo dobel bayaran ne. Pertanggapan wayang terus joget. Wah, yo dite yo ah. Ya wis ngene, Baursa. Dino iki enggal diwiwiti kae. Oh, ngoten. Kene-kene, Dok. Kakang asem gedhe menawi panjenengan kersa mbeksa monggo. Ala kok tuwa ora iso joget. Ana biasane sampeyan iki asem apa? Ora gawe ora karuan ora matek to. Apa gendinya apa? Kakang Baursa, Kang. Kowe lho sing njaluk kuwi kok ayo di dalam antingan iki dikancani. Apa kiai ini? Lho gendinge apa? Gendinge apa Kang Jaluk? Bebas. Lho kok bebas ngamuri? Ora ana gendhe kok bebas. Gendhe kok gendhe bebas gendhe ngopo? Jangan ngomong. Kula semudang. Aku yo ora. Ninge Puspa Warno. Munggahe jaran jauh. Ya. Alah, kakak atas atas. Sing ngene iki jago sing ngono iki. Malah tak mung
macam apa waras ini? Lelati samper ke anai tokya orang samper ke Kita ni gula isap, apa kita nggak punya bunga sokong mangsaku? Iya sedikit. Lo kene o? Iya sedikit. Beri patas. Kata tak kali. Malah. Neng kene semuanya gede. Bawa kamu carry lo. Bisa ini panjang. Do. Diarani samparan. Kaum sedih gulungan ini. Iya. Bromocora. Samparan. Iya. Penyumpang itu. Di. Adi. Di. Adi. Serang. Sepi ya Adi dalam matingan. Dengan katrum di mawar menteri katrungan. Kulo ini bagi sabi. Oh no. Ya. Aku borong selamatan Adi Mas. Benar ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya baru soal kakek cu. Apa penjarumu matamu kena dari insya Allah tak ujuti
sing tuwa tandha pitakon jroning atiku. Apa sebabe nganti aku kongkonan sedulurku samparan nolong kowe? Pak belakang. Mergo aku saben dina kowe menangis, batinku kerontok-rontok. Yen bengi aku ora bisa turu, yen awan ora bisa ngrasakake enake sego. Isine mung tansah lam-laman lan kowe. Duh kakang, samparan aku tulo kakang, tambah nono larane atiku. Mergo nek aku ora kelakon, apa kang dadi kateking atiku mesti aku mati. Apa karepmu? Aku gandrung lan seneng lawan jentik manis. Naiki. Belakane kowe tak colong. Kowe gelem mung dadi bojo. Hah? Dadi bojomu? Nek ngene iki yo waras, yo edan. Nek saka romansaku kowe kira waras, edanmu wis nemen. Aku iki. Siap. Nek pendak ya ngene iki yo edan aku. Lho nek ora edan aku ora seneng dicurah kate marang kowe. Yo. Wis ana tak tingsan aku kuwi. Lho aku iki timbangane susah nemu guyu. Jadi guyu kudu nang tak gawe. Ora cedak-cedak narat. Thank you.
Allah.